Bu apa iki ne ya, Bu? Kok masih apik, Bu? Masih. Kok guru ngene? Iki sapa iki sing gambari? Lho. Kok warna mrene? Lho, kok apik meneh iki? Oh, askana ini mesti. Ya ngono. Ya, Bu. Mas Arnan cek pau jo Bu. Enggak mau Mas Arnan ke sekolah ya ora apa-apa. Enggak apa-apa. Rek 1 2 3. Rek 3. Sesuk ben wis masuk-masukan. Apa sesuk iki to, Bu? Podho karo Mas Afnan hari Senin. Iya yo arep TK. Iya wis TK. Podho sampe nek TK. Arep TK. Mas Afnan arep sekolah. Ibu wis luwe ate yo arep sekolah dong. Karena tinggal satu ya, Bu. Ibu mau korek coklat, Bu, coklat. Coklat ini gini. Itu jenisnya batang. Ini coklat. Pinter. Pekan. Kita, Bu. Ya. Yeah.